kowe majure napa jane tanteme meneh. Oh, aja ya Setyaki. Wah, Setyaki kowe aja dadi pepalanging sata Kurawa. Ngane bakal gayuh ya kowe wujude Wahyu Kamulyan. Kurawa ora bakal iso gayuh Wahyu Kamulyan. Mergo siji Kurawa tumindak becik bae apik. Angka loro Wahyu Kamulyan kuwi darbe para Pandhawa. Wis dadi kodrate Gusti Pandhawa sing bakal nampa. Wah, kowe apa kowe isih wani karo aku? Wani wae. Wah, glandang kae Cunda Manik. Wah, wabok ndawak tendang. Wah! Setyaki. Aja ya. Kepareng matur nggih sepisan. Sowan kula menika dilek dhumateng Karaharjan Paduka, anak Prabu Puntadewa mewah. Anak-anak kula pun para Pandhawa. Inggih Bapa matur sembah nuwun. Inggih. Dungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Supados nanjaken babagan pawarta ingkang sampun sumebar warta nderek saindhenging jagat. Pawarta binandunge karna bina tamba bakul sinambiwara. Menapa kepara saestu Pandhawa menika badhe nampi wujudipun kanugrahan saking pun para Jawata. Kang winastan Wahyu Kamulyan. Malah ingkang putra dering mangertosi babagan pawartos menika Bapa. Boten sebab anak Prabu Duryudana menika sampun pinaringan sasmita bilih para Jawata badhe matedhaken wujudipun Wahyu Kamulyan. Monggo ingkang nampi mboten sanes kejahe menika pun anak-anak kula para Pandhawa. Wonten ing Praja Ngamarta. Mila samangke kula nuwun sewu kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nyuwun dumateng pun para Pandhawa ingkang wigatos jalaran Pandhawa menika sampun wungsal wangsul nampi wujudipun kanugrahan kaya wujudipun kanugrahan saking para Jawata. Sampun wungsal wangsul Pandhawa menika nampi kanugrahan saking para Jawata. Lah Kurawa menika sepisan kemawon dereng nate nampi wujudipun kanugrahan. Lah mereka wujudipun wahyu-wahyu napa saking para Jawata. Oh, Kurawa menika dereng nate nampi. Mila ngger waleh-waleh menapa sawanipun ingkang bapa menika namung badhe anggepun-pun encang jawah sonten. Sowan kula menika namung badhe ngemis dumateng Paduka. Anak Prabu Puntadewa sartanipun para Pandhawa supados sakmenika gandeng Pandhawa badhe matedhaken wujudipun Wahyu Kamulyan. Kula suwun para Pandhawa supados ampun nampi wujudipun Wahyu Kamulyan. Pandhawa kula aturi ngalah kajengipun Warasata Kura ingkang nampi wujudipun Wahyu Kamulyan menika nggih. Kayi Prabu kula nuwun sewu kula ingkang kedah. Caos wangsulan dumateng pun Bapa Durna inggih Koko Prabu kasumanggaaken wonten ngarsa jengandika Kanjeng Koko Prabu nuwun inggih Yayi. Bapa Durna Wonten timbalan nggih. kula nuwun sewu. Kula ingkang kedah caos wangsulan dumateng Paduka. Oh, mboten kados menapa jalaran. Ingkang kados pujangga wonten ing Praja Ngamarta menika Paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna Ndwarawati. Inggih. Mula samangke menawi kula nampi pangandikan saking Paduka menika tartentu sami kemawon kadene kula menika nampi pangandika saking anak Prabu Puntadewa. Inggih mboten dados menapa nggih. Inggih Bapa. Kula nuwun sewu panjenengan menika kula wau ngendika menapa. Lah kula ngendika napa ta? Panjenengan nyuwun supados para Pandhawa ngawon mboten nampi wujudipun kanugrahan kang pinastan Wahyu Kamulyan menika kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu menapa kanugrahan wahyu menika saged dipun suwun. Kula nuwun sewu kula nyuwun pirsa kulawan jengandika. Kastu kemawon saged jalaran. Para Pandhawa menika sampun wungsal wangsul kaya kanugrahan. Putu kula Abimanyu ing Tanjung Anem menika. Nika pun wungsal wangsul kaya kanugrahan, pun wungsal wangsul kaya wahyu. Ateges menika meratelaken bilih putu kula pun Abimanyu menika saestu tegit menawi gayuh babagan olah ilmu kanugrahan. Gandeng menika wonten kesempatan, wonten kalunjangan
Pandhawa badhe petedhaken wujudipun Wahyu Kamulyan. Lah kula nyuwun, kula menika nyuwun supados para Pandhawa menika ngawon. Ampun rumiyin nampi wujudipun Wahyu Kamulyan menika supados para ksata Kurawa kersanipun nampi wujudipun Wahyu Kamulyan menika kala wau. Kula nuwun sewu Bapak, kula kepareng matur. Wahyu menika jenak menawi mapan wonten papanipun ingkang leres. Ateges tiyang ingkang kedunungan Wahyu menika anggadhahi pakarti ingkang utama, anggadhahi pakarti ingkang becik. Nengenaken dumateng kautaman sartanipun nyingkiraken dumateng tumindak angkara budi candala lan sedaya tumindak maksiat lan tumindak ingkang boten prayogi. Lah kula nuwun sewu, Kurawa niku tumindak becik pisan kemawon dereng nate kok ajeng nampa kanugrahan niku nek nganti kelakon apa mboten naminipun Wahyu menika Wahyu nyasar. Wah. Kleru jenengan. Kula nuwun sewu kok jenengan saged mestani Kurawa menika dereng nate tumindak becik. Oh, menyang mboten ngertos, mboten ngertos. Kurawa menika ibadahe kandel. Mboten le. Torne wong ajeng kaya Wahyu kanugrahan niku mboten saged nganggo dadak tumindak becik. Watone manteng ing cipta. Lahir batin kepengin kaya Wahyu kanugrahan menika tartentu Wahyu menika kala wau badhe cumandhak wonten anggenipun para sata Kurawa. Mboten saged menika mboten saged menawi namung kados mekaten. Tiyang gayuh Wahyu kanugrahan utawi tiyang gayuh Wahyu Kamulyan menika kok ora mung kanthi srana njaluk njaluke meksa menika mboten saged. Lajeng samangke menapa mboten badhe dipun paringaken wujudipun Wahyu Kamulyan. Lah nek kula isa maringke, nek kula isa ngenehke Wahyu Kamulyan, lah monggo kula tampi. Ning kula nuwun sewu. Mbok nggih ampun kanthi srana ingkang kados mekaten, panjenengan menika Brahmana. Panjenengan menika pendhita, mboten saklaminipun pendhita kok gadahi pakarti ingkang kados mekaten menika kula nuwun sewu, menika mboten pangandikanipun pendhita. Nanging kula nuwun sewu panjenengan menika ngendika kadidene pengendikanipun tiyang uraan, omongane tiyang uraan. Ngendi ana lumrahe Wahyu wong kepengin gayuh Wahyu kok njaluke we meksa. Panjenengan menika menapa? Jarane niku napa? Kula nuwun sewu. Kula tak takon. Kula niku sowan teng negara Ngamarta. Inggih. Ingkang kados nalendra wonten negara Ngamarta menika anak Prabu Puntadewa, nggih ta? Inggih. Lan jenengan niku wonten mriki sebagai napa? Inggih, kula menika ingkang dipun sepaken wonten Praja Ngamarta. Lah nek ngoten niku kula niku mboten buta sing kados ngendikane sampean. Butuhe kula ngendikane anak Prabu Puntadewa, dawuhe anak Prabu Puntadewa. Pandhawa badhe kaya wujudipun Wahyu, Kurawa sing badhe kaya wujudipun Wahyu Kamulyan menika wonten purba wasesanipun anak Prabu Puntadewa. Lan jenengan menika nikming wong neneka wonten Praja Ngamarta. Kok ngakahi ajeng usir kula jenengan. Samangke ngeten kemawon. Panjenengan kula aturi kondur kemawon ing Praja Ngastina. Matur marang ngersanipun anak Prabu Duryudana sartanipun para sata Kurawa. Para Pandhawa sagah maringaken utawi nyaosaken wujudipun Wahyu Kamulyan nanging kula nuwun sewu. Kurawa satus cacahipun kula aturi ndandosi pakartinipun. Kula aturi ndandosi tumindakipun supados nengenaken dumateng tumindak kautaman lan nyingkiraken tumindak maksiat lan tumindak ingkang boten prayogi. Caca muntap lekenan tap duka yaya sinepi netra kocak ngondarandir. Wah, bicaraan mereka kados pundi to Ker? Wah, kula nuwun sewu nek nganti ngaten jenengan ngusir kalih kula mangka Pandhawa sakmangke boten dangu melih bakal nampi wujudipun kanugrahan. Ingkang winastan Wahyu Kamulyan menika kula wastani ateges dewane sing ora adil. Dewane sing pancindhe panciladan. Nek Pandhawa karo Pandhawa dewane dipancindhe, karo Kurawa Pandhawa karo Kurawa dewane panciladan karo Kurawa mboten adil.
menika diwane sing boten adil. Kula sing boten nrimake kalih para jawatane. Kula nuwun sewu menika teges malah bebayani lho Bapak. Menika malah bebayani jalaran paduka. Malah mestani nek diwane sing ora adil jenengan malah gugat kalih diwane. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu menika mangke malah bebayani. Kajengipun kula damel kados ngaten sisan kemawon. Sebab nek boten kados ngaten malah mengke. Jangan malah mengke saya ngombro-ombro. Kula niki sowan teng negara Ngamarta, boten sowan teng negara Ndrawati. Nadyan to sekranjang koplak pitane Ndrawati boten badhe kula agem. Nanging nadyan seklimah pian anak Prabu Puntadewa, wow badhe kula agem. Kula cangking go jimat ngger. Tali Boro Setyaki nglarak karo Durna. Wah, Kresna aku sing ora trima. Pisan kae pisan. Yo. Iya, ngerti Durna. Dilarak Setyaki kok njur lehmu geger ora karo-karuan. Wah. Durna kae bapakku sing menehi ilmu karo aku. Wae trimo mung dilarak harus Setyaki. Kudu mbok pisah, aja nganti Durna gawe babak. Aja nganti Setyaki gawe babak kuwi Durna bapakku. Nek nganti gedene miloro karo Durna bapakku. Wah, Setyaki sak buanteng kepung ndase. Iya, mengko aku sing pun kakang sing bakal temandang. Mengko aku sing bakal temandang Yayi. Awas wae nganti ora. Mergane wingi kulino ngapusi. Iya to wis, kowe lungguh sing prayoga kowe ora usah kuwatir nek nganti engko Durna dikapak-kapake karo Setyaki tak sengenane. Tenan. Ngopo to iki? Mergo Durna kok muni tenan senengane ora. Wagu ngerti ta? Kowe kulino ngapusi. Ora sak gendakan iki ora wis. Oh iya. Cangkem lunyu. Cangkemmu kuwi, Gus. Soale ora kok. Iya wis mengko aku sing misah karo Durna wis. Telan. Iya ora ngapusi. Yo. Purba sisa tak pasrahke. Kanthi Setyaki wani gawe lara Durna bapakku kowe sing tak salahke. Iya. Aku tak matur marang ngersane Kyai Prabu Puntadewa. Yo tak suwagake. Kyai Prabu Puntadewa inggih kok Prabu wonten timbalan. Samangke mboten saged dangon-dangon anggenipun para Pandhawa nengga. Tumedhaipun wujudipun kanugrahan ingkang pinastan wahyu kamulyan menika jalaran malah ingkang raka ingkang sampun pinaringan sasmita bilih para Pandhawa ingkang badhe nampi wujudipun wahyu kamulyan menika. Yayi mila samangke mboten saged dangon-dangon para Pandhawa supados enggal-enggal budidaya. Tumedhaipun wahyu kamulyan menika Yayi. Aduh Koko Prabu malah ingkang rayi dereng mangertosi babagan perkawis menika kala wau. Menawi ngaten ingkang rayi namung kantun nderek Koko Prabu inggih. Malah samangke ingkang raka ugi sampun pinaringan sasmita bilih ingkang dados lantaran tumedhaipun wahyu kamulyan menika mboten sanes kejawi anengge Eyang Wiyasa ing Saptawarga Yayi. Mila samangke mboten saged dangon Pandhawa gangsal cacahipun sowan ngabiyantara marang ngersanipun Eyang Wiyasa ing Saptawarga supados enggal-enggal sak mangke nampi wujudipun wahyu kamulyan Yayi Prabu. Inggih Koko Prabu. Menawi tutula mekaten dharma kedah pun jejekaken sak mangke ingkang rayi namung kantun nderek ingkang baken wigatosipun para Pandhawa saged nampi wujudipun wahyu kamulyan. Inggih Yayi. Saderengipun bidhal wonten pertapan Saptawarga Koko Prabu, kula nyuwun dhumateng Kadang kula Yayi Arjuning Madukara. Kula wonten timbalan Koko Prabu.
budal kang padha seba jeneng ingsun nedya kundra ngedaton inggih nuwun ngeswaken dawuh Koko Prabu keparing nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Arjuna dadi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nanggon makame kelar ira wangmang Kakang Durna iki Bayi Srimate kok menyonyo ndase ndasmu kuwi ngerti wae larane sing ditakoni ya kene lah ya gene Kakang mbah samangke kula sampun kepareng suwata Praja Ngamarta Srimate kula sampun nyuwun kelawan para Pandhawa supados ngawon nanging tumadakan bapak nglayoni jujulan usuli Setyaki saking katebian nglarak kula tumuli kula dipun pulasara. Ngapa kok gumujeng? Mboten napa-napa Kakang. Niku nggih bathuke sampean nonton teleke. Hus. Wah, Setyaki kepancen ora ya oleh nglarak kok ditokke nggo telek barang. Telek niku ben barang ampuh, Kang. Lah kok isa? Wong gagahe kaya ngapa nek nyidak paku menreles ning nek nyidak telek mesti pincang. Wah sampean iki kaya njur kersane ajeng pripun? Kurawa 100 ketape. Nggih. Ngundurke karo Setyaki. Iya. Lajeng samangke ngrebut wujudipun Wahyu Kamulyan kanugrahan saking para Jawata kaliyan pun para Pandhawa. Oh nggih Kang ngestoke. Kurawa dikepyake. Diketapke ngundurke Setyaki. Inggih Kakang nyuwun pamit kula ngawe kaliyan para sapa. Kaya ndo mentrang kaya gendewa parat Setyaki Kartomarma nombaran. Wah, delok saka kadohan kok kowe wani nglarak karo Bapa Durna. Apa apamu? Apa kowe ra nrimake? Nggonku mula soroan nglarak karo Durna. Ora. Kowe wis wani gawe lara ning sesepuhku, kowe wis wani gawe lara ning guruku. Durna tak ajar mergono sebabe. Sebabe apa? Durna wani karo Koko Prabu Kresna. Jalaran Durna ya wis wani meksa njaluk wujuding kanugrahan Kang Winastan Wahyu Kamulyan.
malah tak sawang iki Kurawa 100 dampyak-dampyak tumuju nyang negara Amarta. Wigatine njaluk tumedhaing wahyu kamulyan supaya Kurawa sing nampa. Pandhawa rasa dadak nampa wujuding wahyu kamulyan. Pomene kowe sing wis wani nglarak Bapa Durna. Wis dalah. Pandhawa saguh merehke wahyu kamulyan waton kowe iso nglangkai batang Setyaki. Wah, babu arep. Leno pangindhamu tak tebuak dadamu lakon rondo bojomu. Ayo maju arep gawe rondo bojoku mangsa burung. Wah. Dadamu ning kene marganing padimu Singalena prapting lalis arta sirahmu oh ya Allah hei jar wah cah jam tukel kabeh waduh ya wah lu arep mudar kok dadak capengan barang edan. Siapa?
bandrem gada ndasku. Ngapunten man kula. Kowe kok iso nggawa gada, kula wau beto pedhang. Kula malah pinanggih kali Setyaki. Lajeng sing larak Kakang Durna iki Setyaki. Kowe iso kalah sebabe ngopo kok nganti iso ana gada cemantrel ning ndasku. Kula pranggaman wis kana mundura. Nggih mun. Edan Setyaki digdayane ora jamak. Kula tampani pedhang dhek iso nyaut gada. Iso wae kaya senengamu kaya ngono lah. Iyalah iki sapa sing urung maju? Dur, Nun. Arep maju mung suwe. Mung suwe Setyaki. Wah. Setyaki iki mung satriya kantret ngeyayat kok maju perang to. Arep maju ora kowe? Pun mang sekecake kula tak wangsul. Dur, pun. Sesobengi kula mayang mleman. Sengamu kok kaya ngono. Pun iki pun ganti dina. Pun Bapak Durna kasumangga. Watuk kowe dadak di mik barang. Lah dalah Kurawa ora ana sing iso nandingi lan ora ana sing saguh nandingi Setyaki. Kakang Durna kula sumanggaaken Kakang. Durna panalingane rolo majaring rantri linenggak janggane ro kabeh sanganen aning perang Brontoyuda. Wah, Setyaki keparat menungsa murang tata. Wani ngrusak Parasata Kurawa, ngareng ngrusak barisaning Parasata Kurawa. Durna bapakmu. Kowe maju rene apa njaluk tantemi meneh? Oh, aja ya Setyaki. Wah, Setyaki kowe aja dadi pepalanging Sata Kurawa. Ngane bakal gayuh ya kowe wujude Wahyu Kamulyan. Kurawa ora bakal iso gayuh Wahyu Kamulyan. Mergo siji Kurawa tumindak becik wae apik. Angka loro Wahyu Kamulyan kuwi darbe para Pandhawa. Wis dadi kodrate Gusti Pandhawa sing bakal nampa. Wah, kowe apa kowe isih wani karo aku? Wani wae. Wah, glandang gawe cundha manik. Wah, wabok ndawak tendang. Wah! Waduh ya Allah. Saged kaya wujudipun Wahyu Kamulyan. Nek awake dhewe ra iso nggayuhke Wahyu Kamulyan nggo Parasata kula mengko awake dhewe sing didukani anak Prabu Duryudana. Lah samangke kados pundi? Pados Rana sowan marang ngersanipun Ibu Betari Durga Kakang. Wah, nggih pun sumawi kula nderekaken boten sadang-udang.
kedadian kala rada Mas Pati Raja Dewaku ora mengkuta dhisik mula kok kahanan kayiwangan dandang mangore panas batu-batu bat jebul iki kaya ana titah pujangkara sing sowan ora pangling iki kaya Durna ing Sukalima Kumbayana sawise sowanira ngersaning panjenengan ulun padha Raharja sak sowan kita nggir Kumbayana wah lono name pasang klipan tabel ibu Bathari Durga Setran Ganda lumayan sewu-sewu kalupatanipun ingkang abdi pun Kumbayana sapage kula wantun ndherong wonten ing kayiwangan dandang mangkone menika kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo ibu yo nggih ulun tampa pangestu ulun tampanana iki kula pundhika jimat paripe dayanana ing kasantosan iki atine apa kowe sowan ngabiyantara nang ngersaning pun ibu mrotiyake matua sing tetela lan prasaja sejatosipun kula manika dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados sowan wonten ing Praja Ngamarta ingkang boten sanes wigati nggih menika nyuwun dhumateng para Pandhawa supados ngawon anggenipun badhe gayuh wujudipun kanugrahan kang winastan wahyu kamulyan dumadakan bapak nglayani jujul anusuli ibu Setyaki nglarak kaliyan kula tumrap kula dipun pulasara kula dipun jotosi wonten sanjawining Datulaya kedaton negari Ngamarta wah kula dipun pulasara lajeng kula menika bingung kula bingung kedah kados pundi damel supados para Pandhawa menika sirna lan samangke boten siyos kaya wujudipun wahyu kamulyan mila samangke Bu alih-alih menapa sowan kula menika nyuwun senjata pitulung dhumateng Paduka Nilarana Suka lan penggalih ngandika sabiyantu kelawan ingkang abdi pun Durna nggih Kumbayana supados Kurawa saged gayuh wujudipun wahyu kamulyan menika ibu tan samara pamuring sukma sinukmaya winasya ing asepi sinimpen telang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playaping ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati tobat nek pancen kaya ngono sing dadi kekarepanmu kepasang yutya katuju ing inu Durna para bangsaning Jim para bangsaning Baju Barat wis suwe ora nedha daginge wong Sukerta gandeng Pandhawa kuwi kelebu bocah sing Sukerta kepasang yutya katuju ing inu Wadya Balaku bocah pejang iki sing bakal sak piyantu karo kowe penjalukmu tak udaneni Durna wah iki matur sembah nuwun Ibu Bathari iya mula rasake suwe-suwe bocah bajang wonten timbalan Ibu Bathari sumusupana ngangganing Durna yen to kowe wis diangslupi dening bocah perjurit bocah Baju Barat siji iki kowe mung kari meneng wae kowe mung kari manteng ing cipta mengko sing tumandang sing bakal ngracun mungsuhmu bocah bajang iki lan mesti wae para Pandhawa bakal tumekaning pati yen to mungsuh kowe Durna Durna ila panalingane Rara Macaring Ratri minenggak janggane ro kapisanan Ibu Bathari matur sembah nuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan iya ora sagake suwe-suwe marang sumusupana ragane Begawan Durna iya Ibu kula nyuwun pamit Ibu Bathari
timbangan. Mara diake mangkat dina iku ora usah suwe-suwe. Mundhak mengko selak kadenangan dening para kawula. Oh nggih Ibu, atur sembah nuwun kula nyuwun pamit madal pasgelan Ibu. Bareng iso ngalahke Kurawa njur gedhe ndase. Ndasmu anu nyembangapun. Sangka bungah kula iso ngundurke Kurawa. Lah meng ngundurke Kurawa kowe biasane kowe iki raja-raja sabrang akeh iso ngundurke kowe ora kaya ngene iki. Iki. Jalaran kula saged ngalahke Durna. Ngalahke Durna ora rasah kakean gaya. Pajengipun wong nek seneng niku cara apa wae mesti dilakoni. Lah iya. Iki nyatung dawuh Prabu. Ngerti ya Setyaki? Napa? Pancen bener Pandhawa sing bakal nampa wujuding Wahyu Kamulyan. Lah, syukur bener. Menawi ngaten cocok kalian menapa ingkang kula gayuh lan kula donga Prabu. Heeh. Kula donga ki apa? Ingkang kula kajengaken. Awas kae piringe. Nggih. Njenengan mriku. Hati-hati mula. Iki. Barengipun gandeng sing dadi srana lan dadi lantaran tumedhaking Wahyu Kamulyan iki ora liya kejaba. Eyang Wiyasa ing Saptarga mara gaging rakita kreta kencana derekipun Kakang lumarepun ing Saptarga Setyaki. Sikra kang bala tuwingal prang campur samya medali. Oh, iki Prabu Geswaken Prabu. Monggo samangke swami kula dherekaken lumarap wonten ing pertapan Saptarga. Ya derek nolak lakuning pun Kakang. Iki ku Prabu ndherekaken Jengkar Paduka kan sepupu. Panalyanira lumacaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda. Wah, ayo kowe do arep maju wae mungsuh Durna. Mungsuh bapakmu dhewe. Wah, Werkudara ketok mrene. Warep mungsuh aku sing meneng ilmu karo kowe. Oh, mesti ora bakal tumama apa-apa. Nek kowe mentolo karo aku. Oh, yo maju arene le.
smupang mangaruna kadinetraning uga rapuh sabtaning kukila ringkane kara sageter kini dongane engkung lir wuwu sing bini panca Durna bapakku wah wareng apa mesti arep undurke karo bapakmu to ora iso ora bakal iso kabeh kasektenmu kuwi saka aku kabeh ngilmumu guna kasantikan kadigdayan kanuraganmu kuwi kabeh saka aku lah kok kowe arep ngundurke gurumu dhewe ora bakal iso tangeh lamun kelakone Werkudara gelem to apa ora ora potok kira aku iki lagi lali apa tok kira aku lagi ora eling Purwadasena wah aja ngisen-isen ke aku bali ora sadadak gaya Wahyu Kamulyan kowe kok menggak to sakarepku kowe nek gelem tak elekke aja duweni pakarti kaya ngono aku saguh menake Wahyu Kamulyan ning aja duweni pakarti kaya ngono ora salah najan to kepiye aku ora bakal nrimake yen to Pandhawa nampa Wahyu Kamulyan wah wangkot aku sing mentala karo kowe ayo mongso arep mentala karo aku yo maju kabeh kowe yo ora salah ayo bareng apa Arjuna ngilmumu kabeh ya saka aku ngilmumu kabeh saka aku kowe arep mungsu aku arep ngundurke karo aku ora bakal iso Bapak Durna kula aturi emut potok kira aku agek lali ngono apa piye apa tok kira aku agek ora emut Purwadasena kula aturi emut Purwadasena Bapak sampun kados gadhahi pakarti ingkang kados mekaten Pandhawa sagah menawi kedah nglungaken Wahyu Kamulyan nanging panjenenganipun kados mekaten kae wah kae aku ora bakal gelem mbok elekke mergo aku ora lagi lali Bapak Durna sampun wangkot mboten kenging kula mutaken ora sudi manut kowe kula ingkang mentala kelawan panjenengan Bapak ayo mangsa berarep mentala karo aku hey Senayang nangilung mintonaken triwikramanira oh Werkudara piye kabul kausanamu nggon mundur karo Durna bapakmu nggonmu ngelekke karo Begawan Durna wah tak elekke ora kena malah sing marai kaget bareng aku arep mentolo karo Durna bapakku
aneh-aneh ana hawa panas tumanduk ning guluku. Wah, ora weruh daya apa sing nyokot karo aku. Wela dalah, wis kowe mundur kono. Wis kae mundur kono, engko pun Kakang sing nandangi. Wah, iya. Pono kawan jati iki. Ora ono, mbuh wedi mbok keplak ya. Wah. Arep dikeplak migat dhewe-dhewe doan. Aduh, Koko Prabu, kula kawon Koko Prabu. Arjuna ya padha ya Werkudara. Inggih. Jalaran wonten hawa panas ingkang tumama wonten ing angganipun wonten ing jangganipun ingkang rayi. Wis mundur kono. Inggih Koko Prabu. Petruk weneng ngendi Petruk? Mbuh Petruk ora ana. Wedi mbok keplak. Wila dalam. Ngerti arep dikeplak kok minggat. Lolo gareng. Lolo gareng. Lolo gareng. Non, ten timbalan. Kula niku iki enak turu kok jara digugara. Wonten timbalan. Petruk nanti. Truk. Rene. Siap. Enten apa sinipun? Kula nyadung dawuh. Bagong nanti. Gong. Rene le. Apa? Eneng gawean. Sedina pira? Gawean kewajiban kok sedina pira kowe ora. Enten apa sinipun? Enten apa? Wigatose kok ngawe kula kali kadang-kadang kula iku ora nglingguhi tangan. Oh iya ya. Kowe ngerti Begawan Durna kae to? Nggih, ngertos. Parengipun kae digdaya rasbene. nggih. Ning kae digdayane ora bakal ana sing iso ngalahke kejaba kowe wong telu. Lho. Lah kok ngaten ta? Kula niki mung ponokawan ra kekuatan kaya senengane ngokon kaya kaya kula ngene iki. Wis kae mati saka kowe. Durna kae lunga saka kowe, ora lunga ya kowe sing lunga. Wis tandingono ngono. Aku ora melu-melu. Sing baku Durna kae iso eling. Lan Durna iso bali ning negara Ngastina, ora ngrebut wahyu kamulyan. Durna lunga saka kowe ora kowe sing winga. Minggat. Apa winalendra kaya ngono kuwi? Oh, rajumbuh babar sari, babar pisan. Arep nglejes. Anu, heeh. Wis jan repot. Gila. Durna dolan kae, ngamuk meneh. Saben pendapat wong dicedhaki. Mesti langsung gledak. Wah iya. Ning kok aneh timen lho. Lho. Apa kae ireng-ireng? Mbah kae. Pendak-pendak Durna arep marahi wong gletak semaput kok kaya ana ireng-ireng ning nggon gulu. Kok Wah, cetha kae bolone Durga, Truk. wah jan wis Durga kuwi melu-melu perkara wae kok senane. Piye arep ngatasi? Ngene bae. Sing adil gareng sing mutusi. Siap. Andum gawean. Heeh. Aku tak nantang Durna saka ngarep. Ya. Kowe ning mburine Durna. Terus Aku sing nantang kok nek demite metu. Kowe nyaut demite saka mburi, go minggat. oh siap. Syata. Sa. Njur aku kan ngapa? Lah kowe wis sak karepmu nek kowe. Masa ora dumi gawean. Ya wis sak karepmu. Wah, ya wis aku tak mlayu ngidul wae. Lah apa? Mantane demite mlayu ngidul. Ngono lho. Oh iya ora apa-apa. Ora apa-apa, penting aku wis di oleh honor saka Sinuwun Durawati. Kowe dinge dhuwit. Apa kowe ora? Lah ora. Jaluk kono. Wah, jan wis ora beres iki. Wis sae demangkat rasa suwe-suwe lho. Siap, aku tak mlayu ngidul.
Wah, iki kere-kere nadange karo aku. Bae. Durna. Bangetan kowe. Aku Bantung Bantawasa. Malah ketoprak. Anu aku Nala Gareng, yuk. Kowe iso ngalahke murid-muridmu. Werkudara Janaka. Ning iki Nala Jaya Dungkluk ora bakal iso tok kalahke. Ayo. Mungsu aku, milih di das. Apa dodo, apa geger mburi. Ayo, maju. Aja kaya bayi wingi sore. Kowe nganggo kekuatan gaib sing menungsa ora ngerti. Ayo. Ayo kowe maju. Wah, kowe ngopo kere mikir wae kowe aja dadi pewalange Begawan Durna. Kowe aja mepalangi Begawan Durna kene bakal ngrebut Wahyu Kamulyan. Ayo kowe ngopo kowe malah mukur. Wah, sandak iki. Ayo. Ayo arep ngaji asal ngene ha. Ayo, jajak kowe. Ayo garene. Bapak Durna menika Brahmana lho. Mboten sak trepipun menawi pendhita. Brahmana kok duweni pakarti ingkang kados ngaten. Wah, nggih, Ker, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun dhateng kaluputan. Kula aturi kondur. Nggih. Kula aturi kondur sak mangke. Sampun ngantos kula ingkang tegel kala panjenengan. Nggih, Ker, nyuwun pamit, Ker. Bali aduh Petro iya njaluk angapura sinuwun aku njaluk ngapura Kala Jaya iya kowe kok melu-melu Begawan Durna ngewangi karo Begawan Durna Ibu Betari Durga sing utusan karo aku Bali. Iya, Bali. Para pendhawa ora sudi repok pangan. Iya, njaluk pamit. Oh, wedhus. Minggat kok dadak gajul ndas ora. Guyu. Kancane rekoso guyu. Ah, roh. Wong gedhegong kabel barang. Sopo sing gedhegong kabel wae, Tru? Penggirong kula wingi. Mau dalu. Malah freestyle pun rampungan malah freestyle ora. Senengane ora. Sopo? Akirangan. Lho piyambak mboten ngertos. Wis rampung iki perkarane Nala Gareng. Lah nggih. Rampungan. Tobat. Gliak. Kakang Semar, ha? Apa?
Wis seneng ragu mami. Dumeh aku ndedet kok. Dumeh aku juragan kayu kok kowe. Ya terus karo aku. Pet kakang. Mboten kakang. Panjenengan mangertos klibeting pendhita ing Saka Lima. Lah bro. Bali. Bali aja melu-melu perkaraku. Inggih kakang, kula nyuwun sun. Inggih, kula nyuwun pamit kakang. Samadhange jagat tuk mungup aneng sapucak ing ukir marep babang sumirat keneng soroteng surya mekolan kula